matur suwun kulo sampun pundhutanipun mamah tunah sing duwe depot segala desa tas tiga wonayu oh nggih popo wonayu sampun sampun lanjut nataraken piyambun tiga nggih menika juragan sayur Bapak Hasan kali Mama Rasmi yang gandeng kali Bapak Gelindang yang ketiga monggo Bapak-bapak Hasan sosarangan kali Mama Rasmi Bapak Gelindang ugo mboten kanggi kami sampun ojo mikir tetangga sambel tenang Bapak Gendang monggo Bapak Gendang Pak Juli mboten wonten. Mboten kangen, kangen aku. Napa? Oh, mboten ngantos Pak Juli. Monggo, Pak. Monggo. Ayah Juli. Oh, ayah. Aja mikir sambel kemangi, ilangi ilang kalem ya Allah. Mboten nuwun nggih. Itu Mas Eki. Nah, napa gelang alit? Sebentar Bapak Bakiar. Sebentar lagi Kak Suwarni Pak Dusuhar monggo mas No, no, no.